Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala qaula wala quwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad, amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa adda alaina bi barakatihi fid dharaini. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wasibhul jumlati utawi sila sibhul jumlah iku salah satu asya'a ana telu pira-pira sewiji-wiji. Akadua utawi salah sijine salah satu asya'a iku ad-dorfu rupa dorof. Nakwu ja'anil ladhi ingdaka, umpamane contoh lapat ja'a wis teka ni ing ingsun sapa alladhi wong ingdaka kang ana ing dalem sandinge sira, wa qauluhu ta'ala lan dawi Allah ta'ala. Surat An-Nahl ayat 96. Ma ingdakum yang fadu, ma utawi barang ingdakum kang tetep ing dalem sandinge sira kabeh iku yang fadu bakal entek atau bakal rusak. Wasani utawi kang kaping pindhone sibhul jumlah iku aljaru rupa huruf jar, wal majruru lan lapat kang dijerake. Nakwu ja'al ladhi fiddari, umpamane contoh lapat ja'a wis teka sapa alladhi wong fiddari kang tetep ing dalem omah, wa qauluhu ta'ala lan dawe Allah ta'ala. Surat Al-Insyiqaq ayat 4 ayat 4. Wa alqat ma fiha, wa alqat lan ngetokake apa bumi ma ing barang fiha kang tetep ing dalem bumi. Wa ya ta'alaku lan gumantung apa ad-dorfu rupa dorob wal jaru lan rupa huruf jar wal majruru lan lapat kang dijirake. Ida waqa'a ing dalem nalikane tumiba apa dorob lan jar majrur silatan kali dadi silah bi fi'lin kelawan fi'il makdufin kang dibuang apa fi'il wujuban kelawan wajib. Takdiruhu utawi kira-kirane fi'il makduf iku istakoro lapat istakoro. Wassalisu utawi kang kaping telune sibhul jumlah iku as-sifatu rupa sifat as-sorikatu kang jelas. Wal muradu utawi kang dikarepake biha kelawan sifat sore iku ismul fa'ili isim fa'il, wasmul maf'uli lan isim maf'ul. Wa taktasu lan nertentuake apa sifat sore bil alifi kelawan huruf alif walami lan huruf lam, maksude al. Wabillahi taufiq wal hidayah waridho wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.